Bismillahirrahmanirrahim. Wa amman ladzi lan anapun utahe wong suhidu kang padha bejo sapa ladzi fil jannati mongko iku tetep ing dalem swarga khalidina halih langgeng kabeh ing dalem swarga mada mati samawati selagi langgeng apa pira-pira langit wal bulan bumi illa masya'a ani barang kang kersa Rabbuka sapa pangeran sira Al-Qur'an kelawan peparing ghairu majdurin kang ora den pegot fala taku mongko aja ana sira fi milyatin iku tetep ing dalem mamang mimma ya'budu saking barang kang nyembah haulai sapa kufar Mekah ing ma ya'buduna ora padha nyembah kufar Mekah illa kama ya'budu angin kaya ori nyembah aba'uhum sapa pira-pira bapak kufar Mekah mingkoblu saking sadurunge kufar Mekah wa inna lan sedune ingsun lamwafuhum yakti kunuhoni kufar Mekah nasibahum ing bagiane kufar Mekah ghairu mangkusin hale ora den kurangi walaqad ataina lan yakti temen paring ingsun Musa ing Nabi Musa kitab ing kitab waktu rifam koten sulayati fi opo kitab walaula kalimatun lan lamun ora ana kalimat sabaqat kang dingini kalimat min rabbika saking pangeran sira laku dia mongko den putusake bainahum apa antarane kaum wa innahum lan setune mukadzibin la fi syakin jakti iku tetep ing dalem mamang minu saking Quran muribin kan dibahagi mamang wa inna kullalan setune saben-saben wong lama lai wafian lahum jakti iku nuhoni ing kulan Rabbuka sapa pangeran ira a'malahum ing pira-pira ngamale kulan innahu setune Rabbuk setune Allah bima ya'maluna lan barang kang ngamal kulan ema khabirun iku waspada pastaqim mongko dicekol sira kama umirta kaya den perintah sira wa man tabalan wong kang tobat man ma'aka sarta ira wala tatghaulan aja padha lanjut sira kabeh innahu subhanahu Allah bima ta'maluna kawan barang kang ngamal sira kabeh ing basirun iku ningali wala tarkanulan aja padha condong sira kabeh ilal ladina maring wong-wong zalam kang padha zalim alladin patamassaku mongko ngenani ing sira kabeh annahu apa neraka wa malakum lan ora ana iku kedue sira kabeh min dunillahi saking liyane Allah min awliya aku kai biro-biro kekasih summalatun saruna nuli ora den tulungi sira kabeh wa kimlan jenengno sira kabeh as-sholata ing salat tarafaina hari ing dalam pucuk lorene rino wa zulapan lan biro-biro pondo minal laili saking bengi innal hasanati setuhune biro-biro kebagusan yudhibna iku ngilangake kebagusan as-sayyiati ing pira-pira Allah dari kau menggunung-gunung perintah istiqomah zikra iku pengiling-iling lidzakirina marang pira-pira wong kang padha eling wasbir lan sabar sira fa innallaha mongko setune Allah la yudhi'u iku ora niat-niate Allah ajrul muhsinin ing ganjarane wong kang gawe becik walau la kana mongko yo ana minal kuruni hari saking pira-pira umat kang dingin kopikum saking sadurunge sira kabeh
ulu baqiyatin sapa pira-pira kang duwe kekeren yan hauna iku padha nyegah ulu baqiyah anil fasadi saking gawe rusak di dalam bumi illa qalilan tetapi ini sithik mimman saking wong anjaina kang nyelametake ingsun iman minhum saking ulu baqiyah wattaba'alan manut alladina sapa wong lalu kang padha zalim alladin ma utrifu ing barang kang den paringi nikmat alladin bi ing dalem ma wa kanuran ora ladin mujrimina iku padha dosa wa man kana rabbuka lan ora ana sapa pangeran ira liyuhlika iku drapun rusak rabbuk al-qura ing pira-pira desa bidulmin sarta ningani ngoyo wa anwa halu ta'aline desa muslihuna iku padha iman wa anwa halu ta'aline desa muslihuna iku padha iman. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amman ladina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma syaa rabbuh. Niki melangkah timbangan saking ayat kalau ini kayak kalau ini nanti akan pilih menungso niku ana kalane sing bejo lan ana kalane sing cilaka. Kalau ini dikandang nanti dikake makhluk sing cilaka iku manggone ning neraka. Ning neraka kuno suarane ana sing banter-banter lan ana sing menggeh-menggeh. Wis kentekan swara mungkin ana sing gembor-gembor banter kan. Terus kita gambarkan di neraka niku suarane iki macam-macam. Suasana ini sangat mencekam. Ono sing gembor, ono sing ngomong liri-liri, ono sing sambat-sambat. Sambatin isu-isu ya aku mbiyen ngene iki mergo awakmu sing marah. Tapi sedaya menika sampun boten enten manfaate napa-napa. Aluk menang wae sampeyan nek mlebu neraka rasa ngomong. Boten rika sampun boten enten. Sampun boten wonten kilah. Menawi sampun mlebet wonten neraka mila mumpung durung kaset niku masih bisa diupayakan dihindari kanthi ngangge amal sing saleh, ngangge amal sing sae-sae. Wa amal ladina sulidu ana pun tiyang sing sami bejo niku manggene wonten swarga. Ten mriko tiyang-tiyang sing bejo wau langgeng kados langgengipun langit lan bumi sejak dibuat oleh Allah sampai yang terakhir hari kiamat. Betapa lamanya, berarti bisa beribu-ribu tahun, bisa berjuta-juta tahun. Orang wong sing bejo-bejo manggon ning swarga. Illa masyaallah, kecuali waktu yang digandaki oleh Allah. Saged ugi waktu niku ditambah oleh Allah, kita ndak ngerti kesundi kersane Allah. Tapi kados ini dikurangi kok boten. Dikurangi boten kados tapi yang kemungkinan masyaallah niku dipun tambah. Bagian daripada nikmatipun tiyang ahli swarga. Nanti sing kita goleki hukum itu awake dhewe mlebu golongane wong sing padha bejo sampe ing swarga salawas-lawase. Apa sing kita kepingini dipun turuti kabeh dening pangeran sampai kepengin kepethuk iki kepethuk iku diworke iki diworke iku niku sampeyan
majdud minangka peparing ingkang boten badhe putus. Bahkan niku peparing sing langgeng ingkang boten badhe lengser, boten badhe ilang. Sedaya peparing wonten swarga ora bakalan entek. Semua sudah tersedia dan tanpa batas waktu, dan kapanpun kita inginkan nopo sedaya wonten disediakake dening Gusti Allah wonten swarga. Niku ngurate apa anu kaya maksud dan tidak pernah kentelan, ora pernah telat. Fala taku fi miryatin mimma ya'budu haula ma ya'buduna illa kama ya'budu aba'uhum min qabl wa inna nasibahum khaira manqus. Para tak aja sampai awakmu iku mamang perkara sing disembah karo kufar ahli Mekah. Apa sing disembah marang ahli Mekah sampai ndadekno mamangi awak dengan alasan apapun. Seperti orang Mekah niku alasane iki sing tak sembah iki wis turun temurun awit zaman nenek moyangku. Jadi anane aku nyembah ngene iki mergo biyen nenek moyangku padha nyembah. Ora mungkin nenek moyangku itu sepakat nek iki salah, iki keblinger tapi jek disembah ora mungkin. Anane iku disembah mergo mungguh mbah-mbahku biyen iku sing bener. Omongane wong-wong kafir sing kaya ngene iki gak usah ndadekno mamange ati, ndadekno ragune. Sebab bapak-bapak ning biyen gone nyembah iku ya ora nganggo ilmu. Biyen ya mung tiru-tiru, biyene meneh ya tiru-tiru, paling biyen iku namung angen-angen. Sebab itu ora dalil, ora dasare. Ma ya'buduna illa kama ya'budu aba'uhum min qabl. Wong kufar Mekah ora padha nyembah kejaba kaya sing disembah bapak-bapakne sadurunge. Apa sing disembah bapakne sadurunge ya rupa brahala, iku gak ana dasare, gak ana suwende dalile. Kejaba mung taklid menut-menutan bae. Mula aja ndadekake mamang iku. Wa inna lamufuhum nasibahum khaira manqus. Ingsun yakti bakal nggoni bagiane wong kafir tanpa dikurangi babar blas. Yo bagian dunya nek biyen ning zaman azali wong kafir iku pancen wis dicatet dening Gusti Allah untuk bagian duwe akeh, untuk bagian bondo akeh, ora dikurangi karo pangeran. Dijaluk ke ora dijaluk tetep diwenehno karo diparingno karo Gusti Allah. Tapi ning akhirate bagiane wong kafir iku mlebu ning neraka disiksa ya tetep disiksa. Ora bakal dikurangi bagiane. Terus menawi awake dhewe weruh tiang-tiang kafir duwe akeh sarwa enak gone urip ku pancen wis bagiane biyen. Bagian wis sing wis dijatahno dening Gusti Allah nalikane ning zaman azali. Bagian iku dak dikurangi. Saman fitnah kaya apa, saman hasud kaya napa, tetep ditampa karo tiyang kafir. Pancen iku wis bagian awit zaman azali. Mulane perkara dunya tidak perlu meri-merinan. Niku wis pas dening pangeran. Nah, tim bagian wong kafir sampai ning akhirat nggih tentu mana khusuhum minal adab, tentu disiksa dening Gusti Allah. Nah, kantun nari awake dhewe mawon.
pengen kepenak ning dunya rekoso ning akhirat apa pengen masyarakat ning dunya tapi ning akhirat lunggang kene sampean jawab dhewe. Walaqad atayna Musal kitaba fakhtulifa fihi walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum wa innahum lafi syakkim minhu murib. Yakti ingsun wis paring kitab marang Nabi Musa. Fakhtulifa fihi nuri kitab sing tak paringake iki disulayakake karo kaum Nabi Musa. Sebagian ana sing iman, sebagian ana sing gak iman. Yo persis kaya kaummu iku Muhammad mengenai Al-Qur'an, sebagian ana sing iman karo Al-Qur'an, sebagian ana sing gak percaya karo Al-Qur'an. Mula ora usah susah. Sebab kok keadaan kaya ngene wis jaman biyen. Awit jaman Nabi biyen mesti ana sing percaya, mesti ana sing gak percaya. Ana sing nampa, ana sing nolak. Mula kowe aja kaget, anggapen iku hal yang biasa seperti nabi-nabi biyen. Walaula kalimatun sabaqat, kok lamun durung ana kalimat sing wis dingin yaitu hukum azali. Nek seksane wong sing padha maksiat sing do nantang apa iku sumben ning dina kiamat mesti awit saiki wis dinteki karo Gusti Allah. Sebab wis ana hukum azali, siksa sing sabenere iku kan manggone sumben ning akhirat, ora ning dunya. Padha karo nikmat sabenere niku manggonane ning dunya ora ning akhirat. Nek diwekno ning dunya ora bakalan kuat, ora bakalan amat dunyane niki. Misale kados somben niku sampeyan pikir widodari. Idune mawon niku damel ngidu ten segara niku asine ilang dadi anyep kabeh. Kok ning dunya kan geger. Sampeyan njaluk widodari digawe ning dunya kanthi amal saleh ora bakal dunyane gak kamot. Jajal widodari niku sinar pripate niku iso ngalahke sinar rembulan, sinar srengenge bahkan. Jajal umpama sampean dikai siji ngono wae piye jajal. Ora kamot panggonane. Mulane iso ben akhirat. Semono uga siksane Gusti Allah. Niku wis ten hukum azali, niku diundur sok beneng akhirat, ora ning saiki. Nek saiki sak plotik neraka jahanam digokke ning donya niku mawon pun obong kabeh. Mula niki perkara siksa, perkara ganjaran niku sampean kudu paham nggone ora ning donya. Salat teteplah salat, ora ngenti-ngenti opae kuwi Gusti. Somben akhirat pasti diparingake. Ibadah, sedekah, semuanya niku tempat pahala minyak ten akhirat. Ning donya dikekno diparingno sithik-sithik wae sak cukupe. Ora akeh banget sebab dudu panggonane ganjaran. Ning donya iku uga dudu panggonane siksa-siksa bener. Wa innahum la fi syakkim min umur. Tiang-tiang sing padha ngorohake sing kafir niku ragu saking wontenipun Al-Qur'an niki. Sebab pikirane kados wae. Iya nek bapak-bapak biyen itu kesasar. Napa kok sepakat ke nyembah berapa? Tapi nyatanya aku delok ayat-ayat Quran itu bener. Jadi ragune wonten keraguan seperti ini supaya dihilangkan pandawa itu. Mutlak kita harus yakin sekuat-kuatnya pilih Al-Quran menika kalamullah, Al-Quran menika ras, Al-Quran menika hak. Wa inna kullal lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum innahu bima
badhe jangkepi, badhe penuhi ganjarane amale. La yuwaffiyannahum rabbuka amal. Ganjarane amal warse amal iku mesti badhe tuhoni tegese badhe penuhi, badhe buktikan dening Allah. Tapi dia niku gene sampai ning akhirat. Sekecil apapun amal yang kita lakukan, la yuwaffiyannahum rabbuka amal. Mula sampeyan boten krasa. Amal Allah ning donya boten krasa. Amal apik ning donya efeke apa, manfaate apa boten krasa. Sebab kok Gusti Allah nggone mbuktekake ning akhirat boten ten saniki. Innahu bima ya'maluna khabir. Gusti Allah niku sangat waspada lahir lan batin. Sedaya ingkang pun amalaken menungso, ingkang pun amalaken tiyang-tiyang kafir, waspada banget Gusti Allah lahir lan batin, apik ala cilik gedhe sing disengaja gak disengaja sedaya dipun mirsani Allah. Karena Allah Maha Khabir. Innahu bima ya'maluna khabir. Khabir niku waspada lahir lan batin. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Fastaqim niku tegese langgeng istiqomah kowe. Nggonmu ngamalake perintah-perintah Gusti Allah. Soal sing berkaitan kalian aqaid, berkaitan kalian amal-amal lahir syariat, berkaitan kalian akhlak, nek melakoni niku sing istiqomah. Istiqomah ajeg sampai akhir hayat kita. Koyo sing diperintahno nang awakmu lan wong-wong sing padha tobat bareng-bareng karo awakmu. Wala tatgau aja sampai nglewati wates. Aja kebacut lan aja kurang. Sithik tapi ajeg iku luwih disenengi Gusti Allah. Ketimbangane wakeh tapi rok-rok asem. Wah, sewengi nganti subuh betetet pikir terus, tapi sesuk sesasi babar belas kata niku boten istiqomah. Gusti Allah diremen amal sing istiqomah senajan sekedhik dipertahankan. Ketika kita sudah sampai pada tahapan tertentu, alhamdulillah iso ngamal ini, ojo sampai kurang, nah iso sesuk ditambah meneh. Kapan ada waktu awak wis mulai lega, wis mulai gak sibuk, tambah meneh, tapi aja sampai kurang. Jadi istiqomah di dalam beramal itu artinya ajeg. Ajeg kaya sing mesti ngendikake Gusti Allah. Kita punya akidah sudah kita jalankan. Jangan sampai akidah itu nilainya berkurang atau semakin rapuh. Diusahakan itu bisa semakin tambah dan diistiqomahkan. Semakin rugi di dalam kita beramal. Nah, wis ngajekake sholat rawatib, ya jangan sampai ditinggalkan. Terus, nek perlu pun ditambah. Akhlak juga seperti itu, harus dibetah. Iki akhlak wis. Nek perlu nambah ya nambah sing apik. Ojo nambahi sing ala, ojo ngurangi sing apik. Niku murate ning tafsir wala tatghaw. Innahu bima ta'maluna basir. Sakmene Gusti Allah iku waspada banget marang apa sing sira kabeh lakoni. Wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar. Wa ma lakum min dunillahi min awliya summa la
padha condong marang wong sing dodolim. Jadi kula sampeyan niku diperintah karo pangeran aja seneng ati karo wong sing padha dolim. Aja sampe kita duwe rasa seneng karo wong sing dolim. Niku maknane walaparkane aja condong hatimu punya kecenderungan rasa simpati pada orang-orang dolim. Dolim itu dengan cara kufur atau dengan cara maksiat. Condongi dengan cara asih-asihan atau ridho dengan apa yang mereka lakukan. Zaman roh wong dolim, apa itu penguasa, apa itu sopo. Ati zaman ridho isbeno. Atau malah sampai mendekat, ingin menjadi sahabatnya. Niku dilarang oleh Gusti Allah. Nek sampai zaman berjumus ke situ, sama berarti kenging siksane roh. Sebab nopo malih jenengan diberi jasa oleh orang-orang zalim. Kanjeng Nabi niku nate donga ngeten. Ya Allah Gusti, mugi-mugi tiang-tiang fasik menika ampun ngantos paring kesaenan dhateng kula. Wong sing fasik, wong sing gawe rusak agama iku aja sampe aweh kebagusan nang kula Gusti. Apa aweh duit, apa dhateng kula ampun Gusti. Sebab nek sampe aweh dhateng kula ndadekake terjerat. Ora bisa ngomong amar ma'ruf nahi mungkar sing tenanan mergo sudah terlanjur menerima jasa. Menerima kebaikan dari orang lain. Jadi pemberian itu menjerat, mengikat. Kanjeng Nabi tiang-tiang biyen iku dongane aja sampai nampa jasa-jasa saka wong sing dolim. Kula mangkene nampa jasa saka wong sing dolim, nek wong dolim berbuat dolim, saya tidak bisa berbuat apa-apa. Kalau aku wis dikai duit misalnya, atau wis dibuat baik, wis ditolong. Tidak mampu. Ya kalau kita diberi, kalau kita akan berhutang budi ya kepada orang yang baik-baik, yang tidak akan mengikat pada kita. Wa ma lakum min dunillahi min awliya. Kowe kabeh ora duwe kekasih. Orang duwe kekasih kejaba saliyane Gusti Allah. Nek kowe tetep nopo menika malah cedak api-apian karo wong sing dolim ora bakal ditulungi dening Gusti Allah saka siksane Allah. Ridho karo amal maksiat niku padha karo sampean ridho karo maksiat ini. Senajan sampean lunga, misale sampean lunga niku umroh ngono. Zaman dulu nek desa sampean iku maksiat warna-warna. Sampean saking Mekah nika itu wis kok ben ora apa-apa. Iku karo-karo dhewe aku ya ora sore ora apa-apa. Sampeyan entuk dosane sampeyan nika. Tapi senajan sampeyan ning omah manggon di kanan kiri tempat yang di situ banyak dilakukan zalim. Sampeyan ora rido tak ngomong gak iso krana banyak tekanan, kurang kekuatan. Niku sampeyan mendingan boten ridho ngoten daripada ning ngadoh popo wis ora weruh daripada kaya begitu. Walau dimanapun kalau ada kezaliman hati kita niku kedah boten ridho. Kudu ra ridho. Aja sampai ridho apa meneh sampai seneng ketika kezaliman dilakukan oleh anak kita, oleh orang tua kita, oleh saudara tetangga kita, hati kita kudu dirasa ora seneng. Aja sampai dirasa seneng apa meneh ridho ya wis kono karepmu apa meneh melu bantu jangan sampai. Wa aqimis sholata tarafain nahari wa zulfan minal lail innal hasanati yudhibnas sayyi'at dzalika dzikra lidzakirin wa aqimis shalah
niki nek ana wong muni ning Quran niku ana perintah salat. Niki cetha. Gusti Allah perintah supaya kula sampeyan kabeh nglakoni salat. Wa aqimis shalah niku. Sebab enten tiyang muni ning Quran ora ana ayat-ayat sing perintah salat. Aqimus shalah wa atuz zakah ayat-ayat senes termasuk iki nglaksanakno salat torofainaha perkara zuhur asar maghrib isya niku murad saking torofainaha niku artine maghrib lan isya pucuke awan itu berarti sore menjelang malam maghrib lan isya wa zulafam minal lail lan liru nggih wa zulafam niku isine zuhur lan asar torofain nahar niku zuhur lan asar masuknya tenriku niku dalam tafsir menurut penafsiran ingkang bersandar sunnah hadis wa zulafam minal lail konto saka wektu wengi niku maghrib kaliyan isya subuh zuhur asar niku sing dikarepake napa menika jenengane torofain nahar wa zulafan minal lail sing dikarepake maghrib kaliyan isya. Innal hasanati yudhibnas sayyi'at barang-barang sing bagus sing sampean lakoni niku saged ngilangake dosa-dosa sing alit sayyi'at niku dzunub as-saghair dosa-dosa sing cilik. Niki kula ayat niki temurune enten ceritane. Tak ceritane tapi aja ditiru. Tak ceritane aja ditiru. Enten sahabat namanipun Abu Yusri. Sahabat Abu Yusri niku gaweane ning omah nyambut gawene odol tamar. Odol tamar. Mentok si zaman bangko zaman napa menika jahiliyah nika. Terus anyaran Islam. Lajeng enten tiyang setri tuku utama. Abu Yusuf niku ngeten. Wah sing ning jaba iki ala-ala, Nduk. Sing ning jero kono api-api. Ayo ning jero kono. Lajeng tiyang setri niku temebet tekan jero menika. Diambungi karo Abu Yusuf tiyang setri niku. Sahabat niku kapan rumah keliru salah niku wektune tamek sehingga mboten terkendali piyambakipun kondo-kondo ya Allah aku kecelakaan mergo pun badhe tobat saestu lan menyesal saestu matur kali Abu Bakar aku ngene Abu Bakar padha-padha sahabat kesalahanku gede karo pangeran iki meneng kowe rasa kok kandak-kandake. Kowe tobat karo Gusti Allah kan rasa kok kandak-kandake karo wong ora marem aku. Lajeng panggil Sayyidina Umar. Sanjang malih kali Sayyidina Umar nek dheweke duwe salah ngene. Sayyidina Umar jawabe kan sami kali jawab banget. Wis tutupi aja kondo-kondo marang sapa ndang ditobati aja dibalen-baleni meneh. Ijo ora marem padha karo jawab Sayyidina Abu Bakar. Nuli matur karo Kanjeng Nabi. Malah menang diwane-wane. Kanjeng Nabi kula dosa ngeten niki. Kula kudu pripun Kanjeng Nabi. Nalikane Kanjeng Nabi tanggep ngaten niku temurun ayat innal hasanati yudhibnas sayyi'at wa aqimis sholata tarafayn nahari wa zulafan minal lail innal hasanati yudhibnas sayyi'at. Kowe nglakoni salat zuhur, asar, subuh lan maghrib isya barang-barang sing apik tegese nggon salat iku iso ngilangi dosa-dosa sing cilik. Terus artine malah keterangan sanes Kanjeng Nabi tanglet Abu Yusuf kowe wis salat mbek aku wis jamaah sampun wis nek wis jamaah mbek aku dosamu wis ilang innal hasanati yudhibnas sayyi'at.
Dari dosa-dosa kecil itu akan menjadi hilang dengan sendirinya ketika sampean melakukan kebaikan. Jadi semakin banyak kebaikan yang sampean lakukan, dosa-dosa kecil itu dengan sendirinya hilang. Kejaba dosa gede, nek dosa gede butuh taubat yang khusus, dan syarat-syarat khusus. Seperti dosane nyolong nanti taubat, butuh taubat yang khusus. Semua yang diambil harus dikembalikan. Kalau sudah tidak mampu mengembalikan, harus ikrar minta halalnya. Kalau itu belum dilakukan, belum bisa diterima dosanya melakukan pencurian. Bagi yang korupsi harus diumumkan minta maaf pada semua rakyat Indonesia. Minta maaf saya telah korupsi. Ini perkara minta maaf no ya bejamu ora ya tunggu ae sampai ning akhiratnya. Kalau dosa-dosa kecil gampang. Terus nitenani dosa kecil kali dosa gede niku pripun ya. Dan itu yang paling angel, ulama-ulama juga berselisih. Tapi sama kula aturi pirsa, senajan cilik tapi nek dibiasakno iku jenengane dosa gede. Bendina kok gosok terus. Niku bisa dari gede. Bendina kok ngomong ke wong terus, nek dianggap iku dosa cilik asal. Bendina kok ngrasani terus. Niku dosa gede. Jadi ngajak kabeh dosa cilik niku bisa jadi dosa gede. Mendingan dosa gede sing ditobati daripada dosa kecil-kecil sing diajak. Misalnya bendina kok ngelirik cewek terus, atau jiwit cewek, bendina itu bisa jadi gede. Niku soal dosa gede cilik niku enten jadi jambak pembahasan. Dzalika dzikra lidzakirin. Ngono iku mau pitutur iku kanggo pituture wong sing gelem tampa pitutur. Nek sing ora gelem tampa pitutur ya ora usah lara wudu. Wong iki mung kanggo sing gelem tampa pitutur. Wong semene iki insyaallah gelem tampa pitutur itu Allah kabeh. Wasbir fa innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Sabar kowe Muhammad. Sabar untuk menjalani sulitnya amar ma'ruf nahi munkar. Sabar untuk menjalani perintah-perintah Allah. Sabar dalam segala hal. Sabar kowe ngadepi nggone gawe lara kaummu. Sabar kowe ngadepi repotmu ning rumah tangga, masyakatmu golek nafkah, wasbir. Fa innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Gusti ora bakal nyanyi ganjaran wong sing gawe bagus dengan cara bersabar. Al-muhsin niku ya al-asabir, orang sabar itu sekaligus dia menjadi orang yang baik. Al-muhsin orang yang berbuat baik. Sabar ala ta'ah. Saatnya mesti kita sembahyang harus sembahyang. Saatnya kita puasa mesti harus puasa. Ini tetap sabar melakukan ta'at. Ketika kita dihadapkan maksiat, kita sabar tidak melakukan itu, sabar ala maksiat. Ini di depan saya ada maksiat, saya mesti harus sabar. Jangan sampai ikut terlibat dalam maksiat itu. Dibetah noni ngomong. Kalau bojone lagi lesu, sabar no. Ojo sampai bantah, ojo sampai mengimbangi. Kok nek diimbangi kok dadi ra karuan kabeh rumah tangga. Dilokno meneng. Sabar itu al-muhsin, ajral muhsin, dan ini tidak akan disia-siakan oleh Allah. Aktif pahalanya tidak akan disia-siakan, bahkan pahalanya sangat istimewa, luar biasa daripada sabar-sabar yang lain, daripada amal-amal yang lain. Ngamal ini kumanen ukuran, ngamal wong sholat, ikhlasnya sepiro, terus diukur kanthi ikhlase ganjarane semene. Ngamale wong sedekah ya ngono. Kabeh semua amal itu
ganjarane tergantung kalian sithik lan akeh amal. Apik lan orane amal, sithik lan akeh amal. Tapi nek sabar niku jam pahalanya tidak terukur. Bahkan oleh Allah dipersilahkan ambil sendiri. Niku pahalane wong sabar. Sampeyan sing sabar bawa malih perkara cilik-cilik. Perkara sing cilik-cilik urusane karo bojo, urusane karo tangga. Kita upayakan sabar. Dengan sabar itu sendiri kita sudah masuk di dalam golongannya muhsinin, orang-orang yang berbuat baik dan pahalanya tidak akan disia-siakan oleh Allah. Wala yudhi'u ajral muhsin. Mung sepiro cangkem ora ngomongnya abot sepiro. Dilorokno wong, dilorokno bojo, cangkem ora bales ya abot sepiro. Nek perlu ya tinggal lunga lah tuh. Ben aku dilorokno tuh. Sama turu terus apa sama lunga. Iku balasan mancing timbane ning omah. Ya mau karo bojo, sabar. Niku subhanallah sampean boten ngamal. Ketone ora ngamal tapi niku bahkan jalane takasan. Semanten rugi godaan-godaan saya pun dikemawon. Yang namanya sabar itu pahalanya tidak terukur, tapi ya ampun. Kadang-kadang malah kayak kesempatan, wong iki tak apa-apa yang meneng wae tak amu bisa bakalan bales kadang-kadang ngoten. Walaula kana minal quruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba'al ladzina zalamu ma utsrifu fihi wa kanu mujrimin. Mbok yo kurun-kurun sadurunge sira kabeh iki ana bagian tertentu yang gelem amar ma'ruf nahi mungkar yang hauna 'anil fasad fil ardi. Jadi niki menceritakan zaman biyen-biyen ada diharapkan oleh Allah, termasuk nanti kepada umat Muhammad diharapkan oleh Allah ada kelompok-kelompok namanya bakia itu orang kadung turahan-turahan kekeren. Ada kelompok yang tetap amar ma'ruf nahi mungkar walaupun kondisinya sangat-sangat tidak karuan, sangat menakutkan. Ada hendaknya kaum yang amar ma'ruf nahi mungkar la yakhafuna laumata laim, yang tidak takut dicerta, dicaci maki, dilolokno, hendaknya masih tetap ada orang yang amar ma'ruf nahi mungkar. Tetapi zaman dulu itu hanya sedikit ya orang-orang yang diselamatkan oleh Allah. Seperti zaman Nabi Nuh hanya berapa orang dari sekian ribu orang yang ulu baqiyah yang yanhauna. Zaman Nabi Lut, Nabi Hud, Nabi Soleh, semuanya hanya kelompok-kelompok kecil yang mau nopo menika yanhauna 'anil fasad. Ini sangat penting. Hadis-hadis banyak sudah meringatkan kita. Nek kono ana barang mungkar, kok mung sing ngerti ora gelem ngalokno, ora gelem lele. Iki engko nek wis temurune Gusti Allah, siksane Gusti Allah temurun niku wis ora iso dikendalikan. Dungane wong sing ngerti-ngerti, wong sing alim-alim niku wis ora mandi. Sebab kewajiban awal dia harus nahi mungkar itu tidak dilakukan. Akhirnya siksa niku tetap temurun dan menimpa semuanya. Sampai orang alimnya pun juga kena, kiainya pun juga kena, karena dia tidak mau amar ma'ruf nahi mungkar. Ini dalam hadis-hadis seperti itu. Wattaba'al ladzina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin. Orang-orang yang zalim niku
mengikuti irama nikmat Allah yang diberikan. Niku biasanya orang-orang yang zalim itu selalu di dalam keinginan mereka boten eling kalian siksane Allah. Dia menikmati nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah, dan dia selalu melakukan dosa-dosa. Niku orang yang zalim. Wa kanu mujrimin, mereka melakukan dosa-dosa. Hati-hati nek wis ngeten iki. Kangge kula panjenengan kabeh, kula elekno. Terus ada khauf min wujudi ihsanihi ilaika wa dawami isa'atika ma'hu ayyakuna dzalika istidraj. Sampeyan dikai nikmat dari Gusti Allah, tetapi sampeyan maksiat saja Allah. Kelihatannya nikmat itu terus berjalan, tidak dikurangi oleh Allah. Hati-hati, jangan-jangan kita hanya sebagai pengelulu sama Gusti Allah. Nanti kalau Gusti Allah nyiksa akan disiksa, sekaligus siksa itu datang fatal akibatnya. Orang-orang yang diridhoi oleh Allah tetapi berbuat maksiat, jangan merasa kalau sampai itu dikai kebebasan kalau Gusti Allah. Allah, aku maksiat, duit keluarga aku maksiat, ngene ngono-ngono, gak pernah aku loro, gak pernah aku kesulitan. Kowe sing ibadah terus malah uripmu keteking-teking. Oh, jangan-jangan bilang gitu begitu. Nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kamu, sementara kamu tetap melakukan maksiat, itu ancaman di belakang, itu bentuknya istidraj atau pengelulu sama Gusti Allah. Nanti suatu ketika Allah akan menyiksa, akan disiksa habis-habisan dan total, tidak diberi kesempatan lain oleh Allah kecuali harus menimpa dosa, menimpa siksa. Nah, wa itu sering introspeksi, sering koreksi. Ya aku mau belum sholat subuh, tapi kok awan juga dikumar kayak karuan. Wah, ini nono sesuk tak ora sholat subuh meneh. Terus bawa nengok, rumah sana ya. Tapi jangan hati-hati, jangan dianggap itu nikmat, tapi sama sedang dilulu kalau pangeran. Dan eling ngomora, nerandang eling nanti kalau pangeran menjatuhkan siksa itu akan total dan tiba-tiba siksa itu akan datang. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi dhulmin wa ahluha muslihun. Wa ma kana rabbuka, Gusti Allah itu tidak akan merusak pura, merusak dosa, karena zalim Allah boten. Dengan zalim boten, sedangkan ahlinya itu orang-orang yang baik, orang yang iman, orang yang amalahnya baik, saungan baik, rukun, itu boten balik merusak dengan Allah. Gusti Allah tidak akan berbuat zalim. Setiap siksa yang diturunkan itu pasti ada sesuatu yang terjadi di daerah itu, di wilayah itu. Mula segeralah kita kembali koreksi diri apa salah kita kepada Allah. Tidak mungkin Allah akan menyiksa dengan cara yang zalim. Artinya kaulah ini gak pokok jeduk disiksa. Itu pasti sebelumnya ada satu kesalahan yang dilakukan. Setidak-tidaknya siksa yang diturunkan bentuknya misalnya musibah itu untuk menghapus dosa-dosanya. Sebab ketika dia dosa, dia malas taubat, dia malas minta ampun pada Allah, lantas di ngapura dari Allah tentunya ini dengan diwujudkan melalui musibah yang menimpa. Mulai nek sama nabi musibah, ya sebenarnya dalam hati kecil kita itu ya maksud, karena dosa kita diampuni oleh Allah melalui musibah itu. Tapi sing dikarepake kula sampeyan nggih ora ndek dosa ya ora ana musibah mlebu swarga sing dikarepake. Buat mantep.